pertemu kasengin saken gini sabar dahar sinabih yang rata sinar dengan binada mantan titikan lagi harmonika yuk. Enak ya.
Penak rong taun ora tanggapan. Lah iya, ora apa-apa. Sing penting dina iki wis oleh ya to. Nggih. Wong ya wis ndi sampe. Cek to. Hah? Cek mujik. Ya wis entek. Padha. Padha ta? Heeh. Ora apa-apa. Penting sak sing arep oleh meneh ya ta. Engko mulut bakdo mulut iku ya insyaallah akeh neh. Heeh. Nek ra luput. Nek ra luput. Aja-aja. Tapi ya tenang wae. Wong aku ya ndi sampean lho. Apa? Adol buah. Oh, ora ngerti. Oh, adol buah. Adol buah sedina panen iki iso ping 20. Apa kuwi? Ora ngerti no iki. Buah apa? Hah? Buah apa? Talok. Dibungkusin cilik-cilik ngono. Ya to. Ah penting gleleng tekoke bakul apa saiki buah ngono. Lah ketang buah talok ya lumayan kok ya. Nek to dihapus ning cah cilik-cilik ngono kuwi. Ya. Enek sing tekok sitok pira? Hah? Arek payu lho. Oh, har payu sitok. Anu online le saiki jamane ya, tenang ae. Engko dikirim lewat JNE. Ya. Jenjene kowe nang ngendi? Tanya ke sembah nuwun Mbak Yu.